Nah, kita perampung ngono lho kono lho. Arep ndelok suket lah kena dire turung ya. Niki suket angel ram. Untung duwe suket ingon, kena dire turung iki. Ah, kayak ton iki mungkin yang ngendi lho ompang iki. Ono ladang kok manguyur kene ngendi. Uang ladang jak saset-saset gek ndang kampung lah kok malah ngulek kayak gini ngendi lho bocah iki. Jan. Kayak ngendi ton iki mau ki. Oh, suket ejan bongkor. Bupat iki yo musim hujan ra mati. Alah, bubute sak entuk-entuk tapi piye piye wae ra sok. Ndelok suket iki ya kena dire iki. Yuh, loh. Ning kene to. Kaget aku yu. Kondi lho sampean ki. Kae lho mau besik-besik terus iki ndelok suket ki lho. Wis dhuwur lho Oh, sukete. kena dire iki golek suket angel kok lumayan iki. Heeh. Jan. Yuk ngobrolin kono yuk yuk. Ayo, Panas nang ram yupan kene. ya. Oh, delok iki lho panas si cementar lho. Kene. Ya. Yuk kene yuk. Ayo. Ning yupan kene lho. Nang yupan penak ya. Iya, panas ram mau ki orang go banyu aku mau yoan ki. Aku ya ora. Atur aku diluk balik ngono ki mau Kayak tahun baru ki piye yuk iki acarane? kaya bakar ayam to yu. Ya wis lah aku tak tuku pitik ya yuk ya. Nah, aku duwe akeh lek pitik ratu lek aku. Ya kok berarti kan ya sesuk to yuk bakar ayame. Iya. Iya, ya kok di nganu lah dimasak terus disambel terasi ngono kan enak to yuk. Lek tuku lalapan kok. Iya. Iya. Gumun ki aku yo an ki. Ora nang omah ra ladang kok padha ngludur e. Di bocah emang. Oh, bocah disemprot kok. Nang ngendi ton ki? Wong kok omongin nang ladang kok malah ndopok kayak iki. Kok layap ndelik ning ndi ki ton ki? Yo pokoke kok kudu sikto karo tuku apa ngono lho yuk cemilan jagung-jagung. Apa ngono lho yuk. Ayo. Enek swara kae. Oh, nang kene iki berarti dek nang Kolonjono. Tok ya gun bakar ayam tok bar-barane piye ora. Oh, Ton. Yo. lah wong ngomongin nang ladang megahe kok malah ngumpi iki ya nyapong lho kowe iki. Ya leren dilu tok. Wong kok nang ladang ngomongin iki arep matur nek panas iki koyo ngene kok malah ngobrol ndobes karo tangga ladang. Ini leren dilu mosok ora oleh. Kita ngono megahe kono lho, kita perampung ngono lho kono lho. Kono kita megahe no. Malah Bojo galak-galak lho, Dede. lho galak piye wong ladang ngomong arep megahe kok malah ngobrol Ya tok. sik leren lho. Leren lho, Dik. Leren-leren apa wong megayat mau urung megah kok leren lho. Kita makan lho. Kendang Sik leren ono ra oleh. kita ngono, kita cepet Ora yo kesel wong. apa. Kita cepet kono. Oke kono. Ngono ngejak ngobrol nah iki. Wong tonggo. Diru teh Dede. Ngene lho. Malah wong kok megah lah kok. Coba saya megahe kan tingkat-tingkat tak goleki nang ndi kok malah mbek ndobes karo tangga ladang. Wis tenan.